Ini. Tak kunci. Sungka. Aku iki latah kok. Sing latah iki kowe udah Orisa. Lah kowe iki seremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetokane arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak Yen mulai bak. Piye ora? Ayo mulane ora sida kok trewet wae. Barang sae cenggoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora Iki rasa sida digongke wae. Ya digongke kok ya. Lara gonggonge. Ya ben. Wis gongke. Saka ngisor wae ya. Ya, mana tahu. Aku sing ngayal banget aku. Aku seneng saka dhuwur kowe sing ngisor. Lah ora gathuk. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Di Yo, dibajutake saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso, monggo Mbak. Yo. Gue nek musuh tak jodoke Elisa malah mesake Japar kuwi di mata-matake malah ngrekoso. Mboten nggih, Pak. Kuwi ya termasuk mata-matake. Kan ni Mas Fajar Jafar. Kan to. Padha karo bengine iki to. Sapa? Padha karo bengi iki lho. Bengi iki. Bengi iki kan ono tentang iki lho banyuluhan dinas sosial iki kan. Kan Mas Jafar iki sajane salah satu nek iki apa jenengane PMKS.
penyandang masalah kesejahteraan sosial, salah satu orang yang difabilitas ya. Jadi neki kudune deknen ki sik menerima, tapi kan delok Mas Jafar iso tekan kene, iso golek duit, iso menafkahi keluargane, berarti daerah menerima to, berjuang ngono lho Pak. Dadi inspirasi. Iya. Ngono, iki dadine rarti iki mesti ceritane ngopo iki? Acarane iki lho Pak. So, acarane halal bihalal. Halal bihalal, terus apa meneh Pak? Terus Hari Bayangkara. Hari Bayangkara. Terus yo kuwi penyuluhan dinas sosial kuwi. Nggih. Jenengan ngertos mboten niku? Apa nih? Niku PMKS kalih PSKS niku lho. PSK ngerti aku. PSK apa Pak? PSK ki pesepak bola kompetisi. Oh, pesepak bola kompetisi. Ora iki ceritanya tentang penyandang masalah kesejahteraan sosial. Karo sing siji nek rasalah ki tentang potensi dan sumber kesejahteraan sosial. Jadi nek masyarakat kuwi dituntut sing merasa mampu ki ngewangi sing ra mampu ngono lho. Nek sing PMKS ki sing ra mampu nek rasalah lho iki nek ana sumbere ya mbok menawa iso berbincang-bincang ning kene ya syukur. Iya. Tapi nek rasalah itu kita sebagai misalnya kita merasa punya, kita berarti PSKS itu karena bisa dilakukan oleh orang 18 tahun ke atas. Nah, dia merasa duit luweh ya iso memberi untuk yang PMKS ngono lho. Sing dia merasa tidak saling membantu ya. Iya, sing dia iki punya masalah sosial dadine orang duit kakean utang, mbok menawa kowe kakean utang. Kowe golongan ngendi maksudnya? Aku ki golongan ya sok-sok ya utang. Ya kudune sing memberi ngono, itu menyadarkan kita. Lah ya bener, kudu ngono kok ya. Ya pancen bener ngono ya Mak. Iya. Sing mampu ya memberi yang tidak mampu itu. Nah, misalnya ra mampu secara duit ya paling ora mlebu organisasi masyarakat ya iso lewat tenagane. Ngewangi ngono-ngono kuwi Pak. Dadine iki kita tidak terus meminta terus nek iso nek duwe ya ngenehi sithik rong itik dedep ngenehi. Nih ceritane ngono. Paham Doro? Paham. Oh iya. Soalnya aku ora paham ya omonganmu teng pecotot ra karo-karuan iki. Apa pecotot iki piye to? Teng pecotot ra karo-karuan lho. Lah iki iso ade ngene, Pak. Jadi dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya. Rada kesulitan mergane ya teng pecotot iki. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emange lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Ngono ya. Matur. Dadi iki mau ya dititipi saka dinas sosial kon mensosialisasikan tentang dinas sosial mau wis tok aturake. Ngono ya, Mak. Kaya pengamen-pengamen barang kuwi to apa gelandangan-gelandangan kuwi ora entuk saiki ning perapatan-perapatan kuwi ora entuk. Ya, ning pertelon ra apa-apa. Ya. Ojo, nah ya kabeh ra entuk, perapatan-pertelon ra entuk. Iya. Kuwi mergo sing menehi karo sing njaluk padha-padha entuk denda. Entuk denda bener. Lah iya. Ra oleh ngene ning dalan-dalan. Nek ngene ning panggung wae nyawer. Malah guyu dhewe. Iya. Oke. Ayo karo nembang Mbak Elisa. Nggih, nembang napa, Pak? Kowe iki ana sing nyuwun kangen iki lho. Saka kangen. Soto Rejeki. Oh iya. Keluarga Bapak Budi Sutrisno Soto Rejeki, Jalan Panembahan Senopati, Karasan Palbapang Bantul, Ngayogyakarta. Ya. Kula mboten apal tapi ngangge catetan nggih. Kangen Pitung ya. sasi nika to? Hah? Pitung sasi nika to? Ambo. Aku ora tau ngitung kok. Pitung Aku sasi mboten yo men, pati pitung sasi apal. yo men. Wis arep lair yo men. Iya. Pitung sasi. Ah dibawani kangene. Nggih. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang terengeng ati
lawas sanggonku ngati-hati lho nek sing ngandani tatin sok dijelomprongke sak. Ah digawa wae. Nanging hamong leledo nano ngengono rikala dinaga sliramunate ngendika tresna lahir trusing batin. Oh monggo. Napa Pak? Mboten ketok. Oke? Ya ya. Matur sembah Bapak Budi Sutresno Soto Rezeki. Ya, besok kon mampir sa. Nggih, sesuk-esuk to, Pak. Nyoto. Oke banget. Sinden kok ming panganan. Ya ora apa-apa kok ya. Nyatane ya mbok menawa Elisa gelem mampir neming kelangan sak mangkoke ra ya ora bakal tuna ya Mak. Wah, pokoke Mbak Elisa iki ya pinter dheweke tanggaping sasmita ben kon penyuluhan apa jenenge dinas sosial ya terus sinau. Ya matur sembah nuwun. Heeh.
Ayo dilanjut Mbak Tatin. Yo, jumeneng Mbak Tatin, monggo. Kangen. Wong kangen ngene-ngene rasane. Rindu-rindu wong ayu gusine biru. Gusine sapa? Gusimu kuwi. Ora ya. Aku main terus rindu wong ayu gusine biru mau. Iya. Ya. Nggih. Ayo Tin. Napa, Pak? Nembang po salto. Nggih maksudnya enten pamundutan apa? Ora ana pamundutan siji mau diaturake iki kangen tok iki. Lho. Oh nggih. Ya, bebas saiki arep anu intrak apa jenenge arep nembang apa-apa sakarepmu, bebas. Nggih. Pelok barang nggih, Pak. Belok barang. Nggih. Wih lah, itu aneh iki tebane apa? Kelinci ucul. Mbah, ya kelinci ucul. Aneh mboten? Ora aneh to? Ora apik-apik kelinci ucul. Lah pripun? Napa to? Ayo ora piye-piye ya ming dadi batin. Sinden apik kok nembange kelinci ucul. Lah enten pamundutane. Ora ana sapa sing nyuwun? Saking wau ten HP kula. Ora saka HP apa layang? Mboten layang, nek layang ten mriku to. Oh, Niki japri. nek wani ngirimke layang kowe kok ora mampir ning nggon aku kuwi lancang kuwi. Kudune penyuwunan lagu kuwi ning nggon aku wong kene iki komandane aku. Apa layang kok? Mboten, ra ono ya. Ora aku ora percaya nek karo kowe iki. Ya kono dibuka. Amoh. Dibuka isine ngamplop tok. Mau wis layang paudu. Layang paudu. Anu Elisa. Elisa TKI ya lho, TKI. Layang po SMS. Layang. Layang. Ah. Endi layange endi sa? Wis tak buang. Iya. Ah berarti Lisa udaku. Aku kowe dengene kowe lancang ngendhet. Ya. Nawala dienggo dalang ki lancang. Mula kok saya suwi penganggone saya akeh. Apa lho? Aku ngendhet panyunan lagu kok mulane kok ke 3 dina wingi kok panyunan lagu kok ming sithik-sithik to iki aku. Oh, bol. Dindek ngene ta. Kendek pisan kok le jenengan ki bendina nadai kuwi. Nadai apa? Panyuwunan kuwi. Mula mobile akeh. Ayo mripatmu rak ya weruh to tak kekke kas. Ora Nek ya. bubar kae tak nyondo. Sing dikekke ming 100 sing dimplep 400. Aku hak. Ayo, kene aku ming nyekel siji wae kok diomong-omongke. Ya ora apa-apa ya, kuwi jenenge nyalahi peraturan ora. Esuk ora kaya ngono kuwi nek ana layang gak aku. Mboten nggih ming japri. Ngerti japri ora? Japri apa? Jalur pribadi. Oh. Cok ngono ki ra? Jalur pribadi liwat chatting kuwi lho, Nak. Iya, liwat chatting nyuwun lagu ning ya kok sesukne aja gelem. Iya. Ya apa ganti? Saiki terus modele do chatting-chattingan. Iya. Bodo barang ora mbleh pitik. Iya. Lah, Hati mas bleke pitik pirang-pirang le njaluk ngapura liwat Japri. Pitike yo ming mambu ora dipangan. Yo. Japri. Japri. Aku mulane nek di Japri ki ora tau tak bales kok. Heeh. Kok ora dibales? Ayo wis ora ana sing teko ora unggah-ungguh tata kramane iki wis do ilang, kejawene ilang. Iya. Kudune nek sak anu Idul Fitri kae mara regudu none sapa. Saiki ora ming liwat kasingging ukara ingkang sae. Bindang pangkur Semarangan angrepta pangapura. Wis kok anu wara. Ming liwat Japri ora nyangoni ayo wis. Lah jenengan ya malah anu to, alhamdulillah ora do mara. Tak siapke lho ning omah kuwi. Siapke apa? Mbleh pitik pe papuro. Lah nganti ro priwangku takon lho sing urip sing ngono, nek ana sing kira-kira sinden teko jenenge Tatin kon ngerah jagone kuwi. Alah aku rono men dibulake gembus e. Utu pitik. Lah jare kowe senenge gembus. Ayo tak bulake gembus. Kancane dikei pitik ya, aku pitik kok gembus. Ya kowe ya senengane barang tak tuki ya. Ah, mboten Pak, pina. Ayo nggon aku keh nek meng gembus Ya sak aku ndono tak njajal. Jajal apa? Gembusmu. Ya rasane padha gembus-gembus liyane kuwi kok. Ya mesine beda nek
kene ro Sentolo Kulon Progo ki mesti ana rasa bedane. Ya meng nek ngono aku rada gurih ngono lho. Ya. Nek liyane paling ya mbuh. Lah aku sing tak senengi sing kuwi aku paling seneng nek pinggire do gosong-gosonge lah aku seneng. Monggo ngono aku ora lho. Nah aku senenge ngono mula nek kowe goreng di ngonoke kuwi. Digosongke. Pinggire rada ireng-ireng kae kok dicuwili enak banget. Lah digosongke. Gosongke sithik. Ya sesuk tak gawene ireng. Nek ora gosongke wagu gembus kok ora gosong. Ya ana lho gorengan gembus ra gosong. Ya ning ora enak. Ora enak. Ya enak wae. Tergantung sing mangan. Aku senenge ngono. Ya sok rasane nggonamu kowe. Lah nang ngene sing nggonamu. Sing nggonamu gosong ora. Banjur sapa-sapa ditakoni ora. Orisa kaget terus muni, "Gosong." Saking kaget terus langsung semar gosong. Lah dhek iki latah lho, Pak. Latah. Ya ora apa-apa ya malah apik. So digawe latah banget karo sinden nek latah apik. Oke nembang, jaran-jaran ngono. Iya. Ayo kowe gek diwiwiti kelinci ucul. Heeh. Langsung mboten. Ayo bawani kok. Wis ngempleb duit 100 kok ora. Kula kira ngempleb lho. Ya Allah. Saksine Elisa sing muni kok. Sumpah demi Allah. Ora sok muni ngono kuwi. Lah ya tenan kok. Ora ono lho. Nang kono ketok kok aku baru kok. Ketok apa wi lho ana tempe. Gelange tambah gede. Ali-aline tambah. Mboten ya ora nganggo iki. Geleng ora jamak-jamak ora. Tuku apa-apa dadak pamer tangan. Niki pinten, Bu? Alah. Barang kok apike kaya ngene iki. Ning arep pamer gelang. Pirang-pirang iki apik lho, iki apik lho. Iki nek aku ora cukup nek semene iki. Apa wi? Ayo mbok, ayo ora ngerti aku mung praktekke kok. Tuku janganan barang ya janganan dadak dabul-abul, mung arep tuku anu mbayung sak untinge nek Yai Putri nek penganggone kae mesti alah ya ampun ki apik banget lho bayeme jan alah. Kali sorane krimping. Mung arep pamer. Adan kok capo nek bakule sugih untune Mas tok 900. Wes mbales. Iya. Nembang sik nggih. Kuwi terus engko ndak gerok. Ada klinciku Sesuk nenek do nyuwun lagu tak kon liwat mburi kelir wae. Lah napa? Kene iki iso dibuka, dadi nek nyuwun lagu langsung mburi kelir wae. Rasa liwat sinden. Engko nek dirogoh lho. Ora. Lah? Ora apa-apa. Lha nek niate arep ngenehi layang bulane engko kaya nek nang Borobudur kae. Wong sinden. Nang Borobudur ngopo? Raga apa? Kunta. Bima ta? Ah iya. Ya iya. Ngandhakne berarti engko anu apa sing dadi penginane jarine iso terlaksana. Oh, kowe yang raga. Kraga ning ora tekan e. Ah, ra bae. Yakin ora tekan e. Tekan bae. Adoh jebulane adoh. Ha nek kaya kowe kaya ibu-ibu jane tekan ming isin. Iya. Kok isin? Gayane muni ada iki lah. Kurang sithik. Ning jane ning kene gegem pisan. Gegem ora ana sing digegem patung. Untuk Bima kuwi mau. Lah kan patung. Lah iya. Mosok digegem? Ra ono ya patunge. Nek ngene jenengan mbuh. Ayo. Seremoni lho. Ayo gawe wis.
curi. Apa iku iki kok sinden kok gatekke wong ngomong to? Lah nek ngejak omong bareng. Ngono. Le ora sopan li. Ngono. Kaya karo kancane lho. Dalem, Pak. Ngono. Dalem, Pak. Ah, aku ora omongan karo kowe. Ngewohke. Aku ya nyangkrak kok. Lah napa? Ah urung-urung kok takon daleman. Dalem, Pak. Oh, dalem. Oh lah. Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budhek. Ora ya, Cek Nom. Aku budheke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Piye? Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Dene kula maeme. Apa iki? Ah, budhek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki piye? Ah. Napa? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semah aku. Dasare iki ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau, ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le marah. Apa sing iki apa iki? Ada. Piye? Ya ambo. Oh, budhe kok ora ngaku. Tepung gelang mungke. Suarane ngene. Ada. Budhek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong kok aku nek suarane apik mah Pak Sena. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak Sena ayo ngono ya. Wong sasuman mrih ngono. Padha le bosok. Ayo ben wis kupingku bosok gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelekke sing bosok. Ayo. Bosok ya doyan kok le. Pepet kok. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tekan ngendi mau karo? Yo tengahnya ayo. Saiba Bungahing atiku bunga rasaku. Ayo sing rasane. Nah. Aku koyo kamu nih terus. Diam, Pak, diam ya. Yen mulai bakal tak Sekang ngisor apa dhuwur? dhuwur. Ya. Yen mulai bakal tak pondong. Ngono, sekon dhuwur penake cengkoke di. Kunci. Sungkah. Aku iki latah kok. Sing latah iku kowe duwe Orisa. Lah kowe iki sarep muni lho. Asale dadak digembok barang. Cetha kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Yen mulai bakal tak Yen mulai bak. Piye ora? ayo mulane ora sida kok trewet wae. Kae jenggoke kleru ayo. Meneng apa mulane ora ganggu wae. Ora, Iki rasa
wis do digongke wae. Ya digongke kok ya. Larat gonggong Ah ya ben. Ah wis gongke. Sing ngisor wae ya. Ya, mana tahu. Aku sing ngayal banget aku. Aku seneng saka dhuwur kowe sing ngisor. Lah ora gathok. Yen mulih bakal tak Kondong. yo pandang Ya. Ngobengi. kon dangdut alon wae ya. Hah? Yu ayu. Piye? Napa? Nah iki nek asline iki bosok tenan yo. Wong kowe do krungu aku muni piye? Ngono ta krungu to? Lah kula Kono mesti kula lagi omongan le Wahyu lho. Rumah saku kaya omongan ro buta cakil. Ah titik Angi nek buta cakil semene teneh gapite sepiro? Oh, tak gapiti aja kuwate. Iya. Dandute ya sak karepe sik ngendang kok Oh, ngatur. aku njaluk kok. Sak saya. Njaluk ya. Tang. Nah, men delok Leo jogeti piye ngono. Iya. Aku nek banter ora arep joget. Awake gedene semono kok joget banter kok ora tau gelem. Iya. Glombior. Ini sudah tak taleni enggak gombiar-gombiar. Ah, kalau dilepas ya glombior. Kalau di rumah ya enggak tahu lah. Amben iso kebak. Kebak apa? Kebak apa? Ayo kebak mbok ya. Ya. Kayak jam-jamane. Banter. Ayo. Aku di jam-jam ke men. Jeng. Aku ora ngampale jam-jam. Jeng. Ngono ming kari ngobake pundak kok. Oke, engko jajal nek iso. Ha iya, wong ras ngene, Dik. Nah.
Jenengan ki napa? Lah ngapa? Wong aku gemerem. Lah aku nang kene kon meneng wae tenan-tenani sing nanggap. Aku ki diundang mayang kon ngomong malah ora entuk. Omong ngomong wae wong. Mbah. Lajep. Ayo. Kon alon malah saya banter. Dase atos. Ayo, sing keset ya kowe kok ya. Iki jane nek nggo joget pi nak buat lho. Tong tak gang. Kowe iki kelime karo endik ini iki sapi kok. Monggo kula ngenti-enti jenengan ya piye? Engko nek aku kurang banter tak ceblek. Arep neblek piye adoh kok ngono neblek. Mak. Mesti mau sore ndelok streaming iki guyu dhewe ta? Heeh. Dibaleni. Iya. Ape tenan Mbak Tatin? Iya. Ayo arang sinden keras ki ngono kuwi nak. Iya. Wae nek ora aku wis ora ana sing ngungkuli kerase. Iya. Yo dibajutke. Mbak Ayu mangga jumeneng Mbak Ayu. Ya, iki lemu pene padha ning lembut. Ya. Kulino disuri. Ha iya. Ah, ya. Ya, wah jan. Ayo. Jam piro mau tekan kene? Jam 8. 8. Kali sinten? Kalih bojo kula. Oh, terus jejak pundi? Jejak mriko nikah. Terus dahar apa urung? Mpun no. Karo apa? Kalih udang. Mimi apa? Mimi apa? Oh, mimike teh. Nah, iki wong wedok ning kupinge tengen iki ngene iki. Oh, jelas no. Ora tau nganggo Lho langsung dipleroki ya kula. Ora. Ane nyatane tenan kok ya. Iya. Nek disawang ya pancen aurane Tatin ki ayu nek nyandang Jawa ning le kurang anu gatekan ki lho. Heeh, titik-titik. Oh, lho. Ya wis ben.